Mangyo Rahayu ayem Jangan di remputa temanten tolongkan agen. Halo guys, jangan lupa subscribe channel Rogo. Jangan lupa komen dan share ke teman-teman. Oke. Okay. Purno tuwuh jeng sasana ning roke yo kandhek. Ngen
cipto manak kesering panwasan yang jangsung mo saya lo bukyo kasubadari sedro kurwo majungu kesan pangsak mandiyo luwoto basuki raja. Mas, mas ini senyum. Thank you.
kodoh yang rokok bobo cubiran kayuk lan ibu loyos dikowo ngayu tiang ngapaf yang nanti ikut garwo lolon nang gendol maksono aso ngas kodoh mewong tua niro sang sutar mokan kesangkir jiwa rogo orang asing dicak mesem kok. Mas, berdua, mas.
kalian semua. Kewajibanin pria telung perkara ngayepi, ngayani, lan ngayepi. Matur mriko nggih. Kuwi ora dimaca segitu. Nggih. Matur mriko segitu. Dimaca Bu. Aku maca segitu. Mulai maca segitu, Pak. Apa maju maca segitu? Thank you.
mulia, mulia, mulia. Saking